Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana minal aidina wal faizin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram yang kita muliakan, para alim, para kiai, para sesepuh, wa nakhusul akhos panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdul Qayyum Mansur ingkang rawuh saking lasem, ingkang kita tenggo-tenggo dawuh-dawuh mawaid dalah doa berkahipun. Panjenenganipun Romo Kiai Mustafa Akil Siraj ugi ingkang kita tenggo-tenggo dawuh doa lan berkahipun. Panjenenganipun Bapak Kiai Haji Hanif Khudori minangkani Rois Pembina P4SK Pusat, Bapak Kiai Haji Mahin Khudori dalah para pengurus P4SK Pusat sedaya ingkang kula mulyakaken. Bapak Ibu pejabat yang hadir baik sipil, TNI maupun Polri, Bapak Bupati yang malam hari ini diwakili Bapak Asisten, matur nuwun rawuhipun. Ibu Kapolres yang hadir secara pribadi, matur nuwun. Bapak Dandim atau yang mewakili, matur nuwun. Bapak Camat beserta Forkompimcam, Kepala Desa, perangkatanipun sedaya ingkang kawula hormati. Hadir juga di tengah-tengah kita Ibu Nikmatul Azizah, wakil kula jenengan wonten DPRD Provinsi, Bapak Aman, wakil ketua DPRD, beserta para pejabat seluruhnya yang kita hormati. Bapak-bapak pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Surriyatan Tanfidhiyatan seluruhnya yang kita muliakan. Bapak-bapak pengurus P4SK cabang se-Jawa Tengah dan DIY beserta seluruh pengurus PAC dan a'dha P4SK yang telah hadir malam hari ini, yang semoga oleh Allah kita senantiasa diberikan petunjuk-petunjuk jalan yang lurus. Allahumma amin. Puji syukur kita panjatkan keharibaan Allah yang telah memberikan nikmat kita kemarin bisa bersama-sama melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan. Kita waget nindakaken siam, tarawih, tadarus, dan kita pungkasi dengan zakat fitrah. Mugi-mugi amal ibadah kula panjenengan saestu-estu waget tinompo wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Mugi-mugi siam kula jenengan wageta dados siam sing dingendikake Kanjeng Nabi, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Puasa yang bisa melebur dosa-dosa kula panjenengan sedaya.
Dosa sing dilebur lantaran poso memang hanya dosa yang bersifatkan vertikal, hablum minallah. Sementara dosa sing hablum minannas, dosane kula kalih panjenengan, dosane awak dhewe karo wong tuwa, karo tangga, karo dulur, Allah tidak akan memberikan ampunannya manakala menungso karo menungso niki durung gelem kepethuk gathuk ikrar ngapuranan. Maka kita bersyukur malam hari ini difasilitasi oleh P4SK cabang Purbalingga. Pak Kiai Abdul Rohib telah memfasilitasi tempat panggenan untuk kita bersilaturahim, untuk kita bertemu, saling maaf memaafkan. Mila kula matur nuwun dumateng Pak Rohib dan seluruh kepanitiaan pengurus P4SK Kabupaten Purbalingga yang telah menyiapkan sejak 2 bulan yang lalu. Luar biasa niki, sawah iso dipayoni Pak, dalane mendut senajan to tutupi karpet jek empuk. Niki luar biasa Pak. Terima kasih kepada Pemda, pemerintah daerah yang telah mendukung acara malam hari ini, Bu Kapolres dan jajarannya yang telah menata lalu lintasnya. Ditoto kudu manut, mau ono sing glendengi parkir adoh banget. Wau karo Bu Kapolres jalannya sempit Gus, kalau nanti ketemu malah macet. Nah, ini semua sudah disiapkan dengan sebaik-baiknya. Juga terima kasih kepada seluruh pihak yang telah membantu terselenggaranya acara malam hari ini, baik moral, material. Semoga bantuan-bantuan panjenengan akan dibalas oleh Allah dengan berlipat ganda. Jazakumullah ahsanal jaza, Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken, halal bihalal ini menjadi sangat penting. Ketika dosa kita kepada Allah diampuni dengan jalan puasa, dosa sesama manusia malam hari ini kita lebur dengan halal bihalal, maka kita akan merasakan Idul Fitri kembali suci, bali resik maning. Jarine orang ngapak ora kepenak Pak. Bali resik maning kaya bayi ingkang nembe lahir. Niki kreatif panitia nggawe video viral. Kalau mau ketemu bintang filmnya, lah iki sing viral iki. Orang ngapak, ora kepenak. Dan niku, ketika kembali bersih, ini merupakan modal yang luar biasa untuk kembali kita menata niat perjuangan kula panjenengan, tajdidun niyah, menata niat berjuang kula panjenengan li'i'la'i kalimatillah melalui jalur taklim wa ta'allum. Jalur taklim wa ta'allum, mulang ngaji, ini adalah jalan jihad kula panjenengan. Kita setelah bersepakat memilih jalan jihad, yakni pendidikan. Ini penting sangat Pak. Mila hadratus Syekh
Simbah Hasyim Asy'ari wonten kitab Adabul Alim wal Muta'allim ndawuhaken ala innat ta'lima min ahammi umuriddin. Eling-eling kowe kabeh, taklim mulang ngaji kuwi penting-pentinge urusan agama. Kenapa menjadi aham, penting-pentinge? Karena memang nasibnya Islam, nasibe Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nakhdiyah niki tergantung guru-guru ngaji. Kapan nang Sukawe mriki di desa-desa itu masih ada guru-guru ngaji sing ikhlas, ngopeni lare-lare, nuntun bocah-bocah sholat di musola, di masjid, di TPQ, di madrasah-madrasah, bahkan di pesantren-pesantren. Kapan niseh do semangat mulang ngaji? Insya Allah di desa tersebut, di daerah tersebut, Islam badhe tetap lestari, ahlu sunnah wal jamaah tetap badhe ngrembaka. Allahumma amin. Niku sing dawuh Mbah Hasyim Asy'ari, muassis Nahdlatul Ulama. Jadi nasib NU niku ya tergantung panjenengan guru-guru ngaji. Kapan panjenengan isih do semangat mulang ngaji, NU akan tetap baik-baik saja. Ora tergantung karo pengurusnya, Pak. Senajan pengurusnya gegeran, tapi nek awak dhewe jek semangat mulang ngaji, dawuhe Mbah Hasyim, awak dhewe jek nglakoni ahammi umuriddin. Mila para muassis P4SK, Mbah Kiai Khudori, Mbah Kiai Sururuddin, Mbah Kiai Nawawi, Mbah Kiai Mangdur, Mbah Kiai Muntaha Al-Hafidh bersepakat ndamelke wadah guru-guru ngaji. Memang diberi nama Persatuan Pengasuh Pondok Pesantren. Ini bukan berarti A'dha P4SK niki kudu dadi pengasuh lan kudu duwe pesantren, mboten. Karena apa? Kadang-kadang wonten alumni sing arep aktif nang P4SK weruh jenenge niku wis, wah, kula mboten pengasuh pesantren, kula mboten gadah santri, niku lah organisasine pengasuh pesantren. Judule panci ngaten, tapi isine maksudul a'dham, siapapun yang mencintai pondok pesantren salaf, siapapun yang mencintai para masyayikh, guru-guru kita, monggo bareng-bareng bergabung ikhtiar ngurip-urip kelangsungan pondok-pondok pesantren salaf. Siapapun, Pak, luweh-luweh alumni pondok-pondok pesantren salaf. Nggih, sebagaimana Nahdlatul Ulama, NU niku judule Nahdlatul Ulama, kebangkitan para ulama, tapi anggotane monggo bakul bakso yo melu NU, nggih napa mboten? Angsal napa mboten? Apa kudu ulama nggih mboten? PNS melu NU, monggo. Pengusaha ikut NU, silahkan. Syaratnya siji, kowe kudu seneng karo para ulama dan ikut
bertanggung jawab kelangsungan ahlu sunnah wal jamaah. Mila teng mriku nikulah kula jenengan sedaya berikhtiar bagaimana agar pesantren-pesantren salaf ini terus berkembang dan lestari. Tugas pengurus P4 SK niki sederhana kok, namung ngoprak-oprak bocah-bocah dokon ngaji, ngoprak-oprak santri bendo bali mondok malih, niku mawon tugasnya. Maka parameter kesuksesan pengurus P4 SK bisa dilihat dari jumlah santri di daerah panjenengan. Jadi pengurus P4 SK Purbalingga tahun ini sukses atau tidak, di samping halal bihalal, ayo dicek pondok-pondok nang Purbalingga santrine tambah apa ora. Sing nang Tegalrejo saka Purbalingga tambah apa ora. Sing mondok nang Lirboyo, mondok nang Ploso, mondok nang Sarang, mondok nang Kerapyak tambah apa ora saka Purbalingga. Ukurane niku Pak. Begitu pula yang dari Tegal, dari Pekalongan, awak dhewe tugase namung ngoprak-oprak bocah-bocah kondo ngaji. Min ahammi umuriddin. Milo monggo kita malam hari ini teguhkan niat tekad kula panjenengan berjuang sareng-sareng ngurip-urip pondok-pondok pesantren salaf. Wa a'la darajatil mukminin. Guru-guru ngaji niku didhawuhke luhur-luhure derajate wong mukmin. Luhur-luhure derajate wong mukmin. Tentu luhur niku indallah, tidak hanya indanas, mulya mungguhe Gusti Allah. Dunyan wa ukhron. Allahumma amin. Nek luhur indanas niku biasane ana periode sasine. Kaya Pak Aman niki sakniki gek mulya jagongke ngarep mergo wakil ketua dewan. Ning sesuk nek nyalek ora tenanan kok ora dadi. Siap-siap jagong nang mburi dhewe. Niki jenengane luhur indanas, ada periode sasine. Nek guru ngaji niki ora ana periode sasine. Pokoknya asal jenengan ijik mulang jenengan bakal dadi wong sing luhur, tidak hanya di mata manusia, insya Allah luhur indallah. Allahumma amin. Kulon jenengan sedaya berjuang di P4 SK ini niatnya adalah khidmah, melanjutkan khidmah kula panjenengan dumateng para masyayikh, khidmah kula panjenengan dumateng guru-guru kula panjenengan. Al khidmatu miftahul barokah. Yakinlah dengan khidmah, dengan pengabdian itu akan menjadi kunci keberkahan ilmu kula panjenengan. Mulang ngaji tenanan ikhlas, khidmah datang para masyayikh, barokai insya Allah rizki kula panjenengan diparingi gangsar halal tur barokah. Allahumma amin. Khidmah berkah tidak hanya untuk kita, tetapi berkah yang kita mintakan kagem anak turun kulon jenengan. Nek bapakne, ibune pejuang-pejuang yang ikhlas, insya Allah barokai nanggon putra-putrane.
Anak-anak kula jenengan gampang ditoto. Putra wayah kula jenengan do semangat le ngaji. Barokahe muga-muga anak turun kula jenengan dadi bocah-bocah sing solih lan solihah. Allahumma amin. Niki para rawuh, motivasi P4SK adalah untuk menyambut keberkahan, menyongsong keberkahan ilmu-ilmu kula panjenengan sedaya. Pondok pesantren tentu dengan berbagai dinamika, karena pesantren itu ada di tengah-tengah masyarakat, maka pesantren juga akan ikut berkembang bersama dengan masyarakat. Ad-dunya niku dingendikaaken donya niku alam. Wa kullu alamin hadisun. Sing jenengane alam itu pasti baru. Wa kullu hadisin mutaghayyirun. Dan setiap yang baru itu pasti akan berubah. Termasuk di dalamnya adalah pondok pesantren salaf. Kulon jenengan ngadepi masyarakat yang hari ini sudah berubah, cepat perkembangannya. Maka pesantren-pesantren salaf juga harus siap mengikuti perkembangan zaman. Apakah pelajarannya ikut berubah? Tidak. Kulon jenengan tetap berpegang teguh pada ilmu-ilmunya ulama salaf. Al-muhafadhatu ala qadimis sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Al-muhafadhah apa sing dadi tinggalan-tinggalan kiai sepuh, ilmu-ilmunya kita jaga. Tingkah napa jenengan, suluk perilakunya. Pesantren tetap menjaga adab akhlaknya para kiai sepuh. Pesantren tetap njogo mujahadai. Pesantren tetap njogo riyadhoi para ulama. Itu bagian dari al-muhafadhah. Tetapi dalam hal yang lainnya kita harus mengikuti perkembangan zaman. Tatanan administrasi pesantren harus lebih tertib. Maka pesantren salaf sakniki yo wis nganggo laptop, nganggo komputer, ora apa-apa. Itu bagian dari perkembangan zaman. Kula sakderenge dugi mriki wau takziah dengan Pak Kiai Fakhruddin Susukan Banjarnegara. Niku sekretaris P4SK cabang Banjarnegara. Wau pengurus do sanjang, wah kerepotan. Wong niku sekretaris sing paling canggih, sing iso dolanan komputer, sing iso dolanan laptop nggih Pak Fakhruddin. Wonge entengan, wonge sregep, dilalai ditimbali langkung gasik. Mila kita dongaaken sareng-sareng nyuwun hadiah Fatihah kagem almarhum, mugi-mugi almarhum pinaringan husnul khotimah. Husnul khotimah. Husnul khotimah. Ala hadihin niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Artinya pesantren salaf tidak lagi gagap menghadapi perkembangan zaman. Soal kesehatan niki kula nyuwun pondok-pondok pesantren hari ini juga harus lebih peduli terhadap
kesehatane santri-santri. Pondok pesantren tidak perlu mewah, sing penting bersih. Nek wis pesantrene bersih, insya Allah santri-santrine sehat. Allahumma amin. Anggapan masyarakat bahwa pesantren itu kumuh, santrine penyakitan, hari ini harus kita kikis bersama-sama. Maka saya menyarankan pondok-pondok pesantren ini bekerja sama dengan layanan-layanan kesehatan setempat, baik klinik, puskesmas, untuk memberikan pelayanan kangge santri-santri sedoyo. Niki pancen penting Pak sakniki. Tidak hanya layanan kesehatan fisik, hari ini juga yang lagi rame soal kesehatan mental. Bocah-bocah sakniki gampang jeglek, bocah-bocah sakniki gampang mutungan. Bahkan ternyata Indonesia niki termasuk negara tertinggi angka bunuh diri di anak-anak usia dini. Niki Indonesia Pak. Niki soal kesehatan mental. Milo kula menyarankan kepada seluruh pondok-pondok pesantren untuk bekerja sama dengan Faskes, fasilitas kesehatan di daerah-daerah setempat. Niki panci zaman wis berubah Pak. Tidak hanya pesantrennya, kiai-kiainya juga harus siap. Mila kula asring nyontokke nek zaman dulu Kiai Khudori, zaman Suwargi almarhum niku almaghfurlah, kathah tiang-tiang dusun domoro matur, Mbah Kiai, anak kula sakit, panas kalih dinten, nyuwun berkahe supaya enggal sehat waras. Karo Mbah Khudori dijupukke banyu Pak, cidukke banyu kolah pondok, didongani lebare terus diaturke, niki Pak diombekke putrane sampean, wacake sholawat tibil kulub apal mboten? Apal diwacake karo Fatihah, muga-muga jodoh waras. Saestu digawa bali diombekke anake, alhamdulillah jodoh waras. Esuk mara malih teng Tegalrejo, Mbah Kiai matur nuwun berkah doa jenengan, wasilah panjenengan anak kula waras nika pun saged pelayon malih. Niku zaman Kiai Khudori. Zaman sakniki ternyata ya jek ana Pak sing mara tenggen kula. Aku ki poyo dipotongan dukun apa piye. Gus, bojo kula pun tigang dinten ngambruk niki. Penyakite mboten jelas. Nyuwun dungane, nyuwun berkahe. Kula nggih sami nyiduk banyu kolah pondok. Kula ya oleh lisensi kok, Pak. Kowe nek ana wong njaluk donga wacake iki. Tak wacake, tak dungani sak bisane. Kula sukake, Pak. Beto wangsul. Wacake sholawat tibil kulub nggih. Ora apal ya penting Fatihah. Diombekke garwane muga-muga waras. Cuman nek kula tak tambahi, nek tekan sesuk-esuk kok urung iso menyat, ndang-ndango digawa nang rumah sakit Subhanul Waton kula ngoten. Kula menyadari Pak, dongane padha, banyune padha, sing maca donga beda. Lambene Yusuf kok dibanding karo lesane Mbah Khudori ya adoh. Aja sampean cok rumangsa mandi-mandi dongane. Itu satu. Yang kedua, kompleksitas penyakit hari ini juga sudah berubah. Mula alhamdulillah nek Tegalrejo wis duwe rumah sakit. Teng mriku niku Pak. Mula nek sing pondok urung duwe rumah sakit, iya kerjasama karo klinik, karo puskesmas.
sampeyan sing ndungani, doktere ben sing ngobati. Lah niki lho. Ini artinya ada kolaborasi. Ini yang dibutuhkan hari ini, Pak. Mila kita nggih butuh ana santri sing dadi dokter pun kersane, Pak. Mboten napa-napa. Ana bocah sing santri sing kepengin karo kuliah kedokteran nggih kersane. Cuman anak-anake kula sampeyan tetep nang pondok pesantren salaf. Allahumma amin. Karena kita butuh. Kula teng griya niku doktere 32, Pak. Sing santri iki mengke ana 7. Sing selawe mbuh saka ngendi wae. Karena itu, Pak, perkembangan zaman. Yang penting kolaborasi. Dalam soal ekonomi juga sama, Pak. Kiai niki kudu siap dadi sambatane wong. Bahasane gaya niku kalter broker. Gawe sambatan wong akeh. Wong arep tandur njaluk dina nang kiai. Wong arep buka warung sowan kiai. Anake arep babaran sowan kiai. Wonten Pak njaluk dina nggih wonten sing tiyang alumni dugi nggen kula sanjang, Gus. Kula badhe buka usaha. Usaha apa, Kang? Anu, rumah makan. Alhamdulillah. Apik, Kang. Cuman saene nek buka warung niku dinten apa? Kula jawab, dina Ahad. Kula ngoten. Ibu mbiyen dawuh nek arep usaha apike buka warung dina Ahad. Dungane dos pundi? Bengi manakiban. Ngundang konco alumni cah 7, cah 9. Syukur ana kiyaine sing sepuh. Sugeng rawuh Bapak Kyai Haji Hanif Hudori. Nyembelih pitik gawe yo ingkung, Kang. Karo wedang kopi, tulung kopine sing kental, kula ngoten. Penting niku Pak manakiban niku dungane mandi nek kapan kopine kental. Mriku niku. Mila kula sanjangke. Wis tak kei donga, wis tak kei dina, lare niki kok urung pamit-pamit. Piye Kang, wis paham? Dina Ahad manakiban. Nggih Gus, tapi modale pripun? Dadi sakniki kiai niki ora mung dijaluki donga, Pak. Sak modale. Lah ya, lalu to, Pak. Lemula teng mriku niku. Teng mriku niku butuh ana BMT, Baitul Mal wa Tamwil. Supaya napa? Donga modale syariah. Aja sampean dongane njaluk kiai modale saka pinjol. Modale saka bank plecet, modale saka bank konven yang itu riba. Jelas tidak berkah. Dan ternyata Pak, kula wingi kepanggih alumni sepuh Mbah Abdul Jalil Temanggung niku cerita, riyen Mbah Khudori pun damel Baitul Muawanah, Gus. Ternyata dulu sudah, Pak. Baitul Muawanah niki kanggo nulungi wali santri nek arep nyangoni bocah. Baitul Muawanah kanggo nulungi alumni sing arep do tetanduran. Itu Mbah Khudori 50 tahun yang lalu sudah berpikir seperti itu, Pak. Maka hari ini kita pun juga harus melangkah teng mriku. Sekali lagi, kolaborasi. Kula jenengan tetep di jalur tafaqquh fiddin, ngurip-urip pondok salaf. Tetapi P4SK juga harus terbuka untuk bekerja sama dengan pihak manapun demi kemaslahatan pondok-pondok pesantren. Allahumma amin. Ini yang saya harapkan. Jadi ojo kaku-kaku, kerja sama ben iso mlaku kabeh. Karena hari ini soal ekonomi niki nggih menjadi persoalan yang serius. Apalagi
dinten niki ekonomi Indonesia maupun global juga sedang akeh masalah. Nggih napa mboten? Harga-harga plastik niki wis mulai mundhak. Rego dele wis mulai naik. Muga-muga BBM bensin bertahan tidak naik. Allahumma amin. Maka gerakan efisiensi niki sing terus sekarang digerakkan. Kalau pesantren pun mboten kaget. Pesantren niku pancen dari awal sudah didesain untuk hidup sederhana, tidak berlebih-lebihan. Wis dilatih riyadhah, dilatih poso, dilatih mujahadah. Dadi niki ibu-ibu terutama nggih Bu nggih, ampun supe nek pun mateng kompore enggal dipateni. Niki pesene Al Mukarrom Bapak Bahlil. Niki efisiensi. Ini yang terjadi. Jadi teng mriku niku sekali lagi kita jogo pesantren salaf, karena pondok pesantren salaf niku ibarate penjaga gawang, Pak. Nek ana santri sing rono dadi dokter, ana sing rono dadi pengusaha ekonom, ana sing rono dadi napa mawon, silahkan berbagi tugas. Awak dhewe kiper niki ya kudu disiapke tenanan. Penyerange apik, nek kipere leda-lede kebobolan terus. Mosok ana petugas haji kok njama isak karo subuh. Niki iki lulusan ngendi kuwi, Pak? Ya Allah Gusti, mula aja nyepelekke karo pesantren salaf. Karena disitulah akidah kita jaga. Ini memang dilemanya hari ini teng mriku niku, Pak. Konco-konco saka pondok salaf sing ngelotok Safinah Fathul Qoribe daftar petugas haji ora ketompo. Wong syarate kudu S1. Ya wis ora usah daftar kula ngoten. Awak dhewe mangkat istitoah nek kowe ndiragat mangkat to, ora ndiragat ya ora kewajiban. Nggih napa mboten? Cuman persoalannya ketika sing ngalim niki ora ditampa karena harus S1, nggih niku hasile. Sing ditampa sing SAG, sarjana agak gimana gitu. Ini wau akhirnya jamak sholat isya karo subuh. Ya Allah Gusti, mila sepindah malih pondok pesantren salaf niki tetap penting, Pak, dan harus kita pertahankan, kita ikhtiarkan dohiron wa batinan, karena pondok-pondok pesantren salaf itulah penjaga akidah dan akhlak, penjaga ahlu sunnah wal jamaah. Mekaten semanten ingkang dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun ngapunten. Akhiron wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dimuliakan Allah, memasuki sambutan yang keempat adalah sambutan Dewan Pembina P4SK Pusat yang akan disampaikan oleh Hadrati Syekhil Mukarram Kiai Haji Hanif Khudori, pengasuh Pondok Pesantren Asrama Perguruan Islam Tegal Rejo Magelang. Kepada beliau kami persilakan. Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sedaya hadirin hadirat, khususipun para alim ulama ingkang boten waget kula sebat setunggalan setunggalipun, lan sedaya para umarok
ingkang sedaya menika tansah dipun mulyakake Allah Subhanahu wa taala. Dalam wonten mriki namung sekedar makili kamas dalem Yai Mudrik Hudori ingkang wekdal dalu niki mboten saged rawuh keranten anggadhahi hal ingkang langkung penting. Hadirin hadirat ingkang kula mulyakake, matur nuwun sanget panjenengan saged kempal-kempal wonten ing mriki. Hadir wonten ing lokasi utawi wonten ing Jawi lokasi kula pireng alah beto snack kiyambak maaman kiyambak masyaallah ikhlasi hadir wonten ing kempal-kempal tiang soleh. Yakin tiang kempal-kempal tiang soleh menika niku panci dikersakake dening Allah Subhanahu wa taala dados tiang soleh. Bolak balik para kiai ngaturaken mayuridillahu khairan yufaqih fiddin. Wong kuwi nek arep dadi dikarepake dening Allah taala kok dadi wong apik mesti ngaji. Wau nganti pun dawaken adik rayi dalem ya Yusuf. Masyaallah bab haji, bab pancen leres. Wong kaji iku kudu duwe ilmu. Kula nate maos wonten ing kitab Majmu'. Dipun Mbah Soleh Darat dawaken nek ana wong kaji kok bodho aja gawe besan, aja. Niku wonten dawuh. Krana haji nek bodho iku ya bahaya. Engko nek enggal rukun ya tekan ngomah ya dadi muhrim terus. Niki nggih ngeten niki terjadi. Dateng kiai wonten sing bodho. Krana teng mriku ya napa nggih pripun nyumanggake. Laporan kalih kula tak sunti Pak Anik. Kula niku susu-sukan teng mriku pun boten betah. Kula niku namung ifadah namung kaping gangsal tuahe. Waduh. Nah, kula mboten wani matur, ya skoro takon kiai liya wae. Ya Allah, kaya ngeten iki sing bahaya. Mula pondok pesantren monggo kita gencar-gencarake. Diopiak-opiake. Pengurus-pengurus P4 SK niki gencar-gencarke pondok pesantren ben iso do ngaji. Ya Allah. Pondok pesantren niki tameng kita saking rokok nek nganti anak-anak sampeyan mangken mboten do ngaji niki ya ditutuh wong tuwa. Mondok nang ndi monggo sing penting ngaji. Insyaallah nek wong gelem ngaji iki ora bakal keliru dalane. Dalan nuju akhirat. Masyaallah. Sekedhik Yai Hudori niku lampah-lampahe niku setunggal ngaji. Niki. Ngaji sehingga nganti anak-anake niki kaya kula niku riyen mangkat ngaji niku gurung iso maca nulis. Alhamdulillah teng pondok ya iso ngaji ya iso maca nulis, mungguhku ya luwes tulisane aku. Niki. ABCD kula diripate iso. Nek kon ngaji wis ngaji. Dadi dulur-dulur kula niki ora do tamat, bahkan kamas kula mboten disekolahke. Sing tamat namung Pak Usuk. Mula niku paling viral. Ya nek masalah istiqomah kita dereng ngertos nggih. Sing penting viral.
Nek kula namung duwe status kiai, nek istiqomah nggih kakang kula nika. Ya Allah. Niki babe ngaji. Ketole Kyai Hudori ngaji setengah saking Kyai Hudori niku Masya Allah, kaya kula anak niku mboten nate semerep. Ting anane ting musala mawon. Semerep paling nggih wangsul jam 7 nika dapur. Mungkin minggah malih musala. Semerep pengen dalu kula nek ngri. Kula kamar kula niku jejer kali bapak. Angger klutik kula niku moroh basi bapak gak sahur kadang-kadang. Niki semerep kula dateng swagi almarhum. Kula niku nek dalu asri ki mlebet pondok, ancen riyen dereng wonten listrik. Teng kula tak niku mlebu lek kanca-kanca teng jero pondok mubeng, kadang tilem teng pondok mriku. Kadang nek krungu bapak mujadah kula tirem teng ngarepe bapak. Tapi nek tangi esuk niku wis teng jero kamar. Sandingi bapak niku. Ngendikane wong kuwi nek turune ora istiqomah, engko ndadekke ora istiqomah kabeh-kabeh. Masya Allah. Turu mon kon istiqomah. Masya Allah. Niki suwargi almarhum. Mula pentinge tiyang niku duwe napa-napa sing istiqomah. Senajan sekedhik wis ora ana jumuah ngetut ridang, tapi nek ora jumuah ini bangkong terus Masya Allah. Sekedhik tapi wonten istiqomah. Badha salat kudu duwe niki almarhum Kyai Hudori wonten niku. Kula pentinge ngaji. Masalahnya napa jenengan diopiak-opiak kon mondok kon ngaji, anak-anake almarhum Kyai Hudori Bani Hudori kabeh kon mondok. Mestine nek umpama cara ming pinter ngono wae. Nang pondok, nang omah diwarai karo pengurus wae iso pinter. Tapi kon mondok iku tujuane nggih wonten ngilmu sing ora ditulis nang bor. Yakni pun ngendikake Pak Usup ini ilmun wahalun. Halun niku lho sing angel. Halun ku karakter. Ben duwe karakter santri niku ya kudu mondok. Nah, karakter santri Tegalrejo niku minimal mondoke 7 tahun niku ge iso karakter niku mon kadang-kadang luntur he. Sebabnya kula semer wonten lari santri alumni takon tengen kula tuwa tak takoni kula kok ngeten napa nggih rekoso sedaya pripun. Nah kula njur takon oleh-olehanmu nang pondok iki ana sing digawa ora, Qur'ane diwaca ora, nangis piyambake tak takoni. Lu kalau malah mboten gadah Quran, Masya Allah. Naudzubillah. Niki pentinge mondok suwe. Tengen niku 7 tahun niku gek lumayan niku. Teng Sayyid Muhammad niku doktrine 10 tahun ora entuk bali. Niki Sayyid Muhammad. Oh niki babe ngaji. Almarhum niku ngaji niku tekan marodol maut. Wong pun marodol maut mawon niku tesih ngaji teng musala. Tesih ngaji teng musala. Ngantos kamas kula Yai Abdurrahman Mureni wong kula nggih menangi gerai namung sekedap kula wonten pondok. Diceritani. Didhawuhi kalih Pak, kamas kula, Pak. Ngaos ting dalem mawon ngasto mik mangkin santri pun pireng. Jawab ora dur. Senajan brangkang nang musala tak lakoni. Masya Allah. Niki suwargi bapak. Bapak purun leren ngaos niku krana ten Mbah Imam Sarang rawuh ngendikane ibu. Mbah Imam dawuh, "Ya Hudori, kowe wis dimulyake pangeran, leren lek ngaji."
leren lek ngaji. Nyai Masya Allah. Monggo haturi Yai Gus Koyum ingkang tasah dipunmulyakake. Monggo, monggo, monggo. Nyai leren sampai nek nunggoni kon golek kanca santri niki Yahudari leren lek ngaos. Yes, bab ngaji. Nomor loro bab jamaah. Niki karakter Yahudari nggih jamaah. Bapak jamaah niki niru kalian swargi Mbah Dalhar. Mbah Dalhar nu karomai ageng kaya ngoten nika mergo jamaah. Kula diceritani kali ibu Mbah Dalhar iku jamaah sekeri sepisan ana ing Makkah iku dieling-eling terus tekan omah. Wonten sing ngendikake teng Mekah niku ngantos gangsal 12 tahun, wonten sing ngendikake 23, malah wonten sing ngendikake 17 tahun. Kula nggih mboten ngertos sing bener pundi niku. Kula ndilalah nggih mboten tangklep bab niku. Nah niki jamaah niku karakter Yai Hudori. Ngantos Mbah Dalhar nate dawuh turine niku alune. Hudori kuwi santriku sing aktif jamaah mulai gawe pondok tekan saiki, bahkan tekan marhodol maut niku swargi almarhum Kyai Hudori jamaah. Kula nutur teng ploso nggih ngoten riyandoe Mbah Yai Jazuli nggih jamaah. Kula emut wong riyen kula nate lenggahan kali Mbah Idris. Mbah Idris niku nggih ahli jamaah. Alhamdulillah kula niku saged kenal Mbah Idris, saged kenal Mbah Mahrus. Bahkan nate kula niku crita sekedhik kula riyen niku pas ngantenanipun mantunipun Kang Mas Dalem. Nip kae kowe nenggani Mbah Idris. Estu kula nenggani Mbah Idris sangat matur-maturan. Anjen kula niku seneng kali tiyang alim matur-maturan nganti dika matur iki kula nggih matur, kula matur nyuwun pangertosan. Sehingga Mbah Idris niku Gus, aku pijeti. Oh nggih. Monggo ning kamar. Bar dugi kamar ajeng mijeti ditakoni, "Kowe mbiyen nang Lirboyo pirang taun?" Wah, bingung kula. Nyun sewu Yai dalem mondokipun wonten Ploso. Oh, santri Ploso kowe. Ya wis ora sida, masyaallah. Ora sida kon mijeti sedo entuk barokah. Krana konangan ora santri Lirboyo wae. Ajeng ngapusi janjane kula. Nggih, ora tekan nggih ngapusi. Wong mosok santri kok munafik. Masyaallah. Niki bab jamaah. Kaping 3 riyadhah. Ya. Niki karakter Kyai Hudori telu niki. Ngaji, jamaah, riyadhah. Riyadhah niku sing paling gedhe riyadhah melek. Nah, riyadhah melek iki ora mung melek ngrumpi. Nek saiki meleke nglemek binur, nurul HP. Ora, riyadhah melek iku ya melek kanthi mujahadah. Nuwun nang Allah taala. Niki riyadhah. Yo riyadhah golek duit ya termasuk riyadhah. Polo penting golek duit sing halalan thayyiban. Estu kula tesih emut kalih swargi almarhum bapak niku nggadah sawah. Setunggal niku sawah sing angel toyane, setunggal sawah sing gampang toyane. Niki teng cedhake sekolahane Pak Usuk. Niku ya Hudori ngomong iki sawah iki kanggo aku sak anak-anakku. Krana sawah iki banyune ora rebutan. Niki. Suwiji dina niku kamas kula Mas Mudrik. Dilalah niku mendhet
sekul sing mboten teng mriku teng bingking kok dilalah niku konangan bapak dukan kowe iki segane kae nggon aku jero kae niki pentinge mados halalan thayyibah kula dalem riyen mondok nggih kaya ngoten ibu niku anane namung ngopek-opek woh-wohan mau pancen popotone namung niku ajeng mangkat mondok nggih domong ke iki entuk semene lek undha-undha dibagi loro ya kowe karo mudrik aman semanten nah niki krana ibu niku derek ngendikane swargi bapak kae sing nggih nyangon-nyangon anak-anakmu alhamdulillah tapi dugi kula sakniki mboten saged nggih krana apa tegalane ya ming kuwi-kuwi wae apa meneh daerah Garjo ya anake ming klopo nek nggih nyangoni ya dadi uyahe paling ya sing penting duwite halalan thayyibah nyambut gawe mula hubud dunya rasu kulli hasanah loh ad-dunya mazra'atul akhirah nek duwite kangelan ya akhirate ya kangelan nggih mula penting nyambut gawe aja ngaku wah zuhud zuhud munafik az-zuhdu ubhul amal sing hiya wonten niku mula sing penting madoske anak niku goleke sangu sing halalan thayyiban man akala halala sofa qalbuhu wong sing mangan barang sing halal atine bening gampang ditetesi ngilmu barokah waman akala haram qosakol buhu atos atine nah niki penting mula nyambut gawe wau pun dipernahke kali Pak Usofa ya Allah pun sae sangat pun nah niki tugas P4 SK nah, kalau nanti riyen zaman ditinggal Pak Dur nanti kalau matur tugas-tugas Bani Khudori gitu termasuk kula niku bagian angkrem dekem nek tugasnya Pak Usup niku bagian opiak-opiak plus kalian pengurus-pengurus P4 SK pun niki mawon ingkang dalem kula aturake niki Gus Kayum sampun rawuh semanten mawon akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.